Iki lho yu, salah siji jajanan bodo sing ra tau keri mesti nangkring ning meja yu. Ya iki roti kacang, padahal dudu roti lho yu, iki kue kacang tapi kenapa kok ya terkenale roti kacang ngono lho. Ketekan ning nggonku kok ya nyebute roti kacang. Roti kacang ki rasane gurih manis dadi diminati para mbah-mbah, ketekan cah cilik sampai mbah-mbah ki seneng kabeh yu. Nah piye ora gurih wong ana kacange sing disangkreng ngene iki. Nyangkrene ya kudu mating-mating, gedine kudu cilik, sampai kulite mang kena dikelupas iku tandane wis mateng. Nek kacange kurang mateng ku yo rasane kurang metu. Bar ngono isek dibuaki kulite yo. Nek aku seneng ora resik-resik nemen, dadi sik ana keceran kulite ben rupane saya ayu, tur yo rasane yo enak, pas aku lebih gurih. Nah bar ngono terus dideplok. Nek aku tak coper ae ben gelis yo. Lek nek nyoper wis bar kabeh ngene iki saiki wayahe ngadon yo. Njoko ada sing rada gede, siapno gulone balus iki gawe 200 gram, terus kacange gawe 500 gram. Iki diulet-ulet sampai kolet. Dadi nek ana kacange sing jeh grindil-grindil iku dadi ajur kabeh ngono lho yo. Dan nek wis kolet kalek nglebokno terigune ya 500 gram, karek nambahi uyah, diulet-ulet neh sampai nyampur kabeh bahan keringe iki mang. Lah bar ngono terus disoki minyak goreng. Iki minyak gorenge kira-kira gawe 250 ml ya yo, diulet-ulet neh separo sik ae minyake, terus diulet-ulet. Nek wis sekirane kirang minyak lagi disuntek sisane. Jadi minyake niki dikira-kira wae soalnya kelembapan tepung ku beda-beda yo, ora kena dipadakno. Pokoke nek wis hasile kena dipulung ini iki kena dibentuk berarti wis adonane wis pas. Bar ngono karek dibentuk yo, njukuk plastik sing wis diombah resik, terus dikek adonane sak cukupe wae. Bar ngono dipipihno terus digiles-giles nganggo botol ngene iki. Ketebalane sekitarane sak senti kurang no yo, terus dibentuk sesuai selera. Bar ngono terus toto ning loyang, olesi kuning telur sing dicampur minyak. Dadi perbandingane kuning telur siji minyak sak sendok makan. Bar ngono terus dipanggang yo, suwene sak pira ku sesuai karo opene masing-masing. Pokoke nek ngisore wis coklat berarti wis mateng yo.